ngaturke sendon sesindinan tetembangan ketang sak tembang mengko Mas Titik njur ben munggah panggung. Ya, diawiti sangka sore wae. Coba nyuwun gongen panjenengane Mbak Sulis Eva ben jumeneng, bawa cukup Mbak Sulis Eva mengko pupuh sepisanan dibantu karo Mbak Pipit Andriani ya. Kaya ngapa? Tak suwun panjenengane Mbak Sulis Eva sing diaturi jumeneng. Kaya ngapa? Sepotone Mas, ben ketok gayeng ngono lek Mbak Sulis ki ngadeg coba kaya ngapa. Ya, kaya ngapa sepote dados. Sekar Gaduk Indonesia Mbak Sulis semangat Bu Ayu. Wilujeng dalu Mbak Sulis. Nggih ngaturaken wilujeng dalu Mbak Limbo Yu Cange ingkang cantik-cantik kados kula kalih Dek Pipit. Waduh, nggih wilujeng dalu. Niki mumpung para kadang ngempal wonten dalipun Bapak Haji Safi'i. Wis iki tumplak-blak penggemar Sekar Gadung Indonesia. Nggih leres tumplak-blak. Hitungan coba absenan saka ngendi wae? Nggih, sedaya saking Kediri to, Pak? Kediri, nggih, ingkang saking tlatah Ndeyeng Pak Kunti, Pak Duro ya rawuh. Pak Duro, Pak Mujianto. Pak Mujianto Pelosok Klaten, Pak Dikecis, Wates, Pak Tejo, Pare. Gawer niku. Pak Pare Kediri karo Bapak Guru Tulkiem Mbah Darno. Nggih. Kalih mboten katalumpan ingkang wonten ngajeng yang menerangi Sekar Gadung menika. Nggih. Mas Girin. Waduh, dadah Pak Girin. Pak Mulyani, Pak Surani sing saka Manggis Ngancar Kediri kabeh rawuh. Pak Muidi sing saka Pagu, uga Pak Samidi sak rombongan sing saka Kawedusan. Uga sing saka Mbodak Kediri ya rawuh. Nggih, mugi fan-fan Sekar Gadung tansah pinaringan sehat bagas waras. Ingkang sampun nyawer nggih lancar rezekinipun. Sing boten nyawer? Sing boten nyawer nggih tetep lancar. Amin. Ayo. Pipisipun. Ling ngono ya, Nggih lancar rezekinipun maksudnya. Pipise kudu lancar iki mergo ya kena Lho niku nek mboten lancar niku penyakit lho, Pak. Penyakit batu apa niku? Batu napa? Ginjal watu niku. Iya. Nganggo tembang jangkep sak bawane ya, Nduk. Nggih napa Pak tembange? Tembange garapane dhewe. Oh nggih, menika panjenengan ingkang ngripta nggih. Nggih. Tembange Kopi Wengi terbaru dari Sekar Gadung. Dibawani nganggo pucung. Nah, coba kaya ngapa? Niki kula tok sing bawa. Merampung bawa terus Mbak Pipit ngadeg. Nggih. Wanci delu ayo padha ya tembang anyar sing nyuwun akeh banget. Saka Dik Agil, Pakis Rejo, Mas Sunarto Pijet, Pakis Rejo. Pak ngapunten. Bawa ngeten iki nek tembange ayo melu aku ngeten iki kudune yogane nggih semaur lho, Pak. Iya. Ya diawiti, dibaleni sing. Ayo. Jandak dinggepok ngene iki. Lawas-lawas sih enak loh Mas di sawang Mas ane kok. Loh, sapa sing ngomong lawas? Ki lho, kancaku lho. Patok watu raine. Mare iki padha lawase iki. Dadi sampean dianggap lawas. Nggih. Lho, wong lawas sik gurih lho kuwi. Loh, gurih. Ora percaya ta? Tintingi Mas. Nggih, tintingi Mas Dan. Ayo padha. Baleni, sauri.
gayeng to, Pak. Ketokne yogane urip to, Pak. Ha iya. Dadi ben ketok lek yogane iki ora mati. Mboten maksud iki mbok melek ngoten Heeh. mboten tirem. Golek ra urip nesu. Penonton nggih nderek to, Pak. Sami utut Seger. ngombe kopi. Ger mbokmu. Ger mbokmu. Wes alit angkringan. Bit ngadeka. Bisa nyoto. Nah. Iki bawane Mbak Sulis Eva sing ngangkat tembange Mbak Pipit Sugroboh. Ya, dados Ngangen-angen ing sajroning wengi. Katur Cak Parno Pati Jawa Tengah. Pak Tato ayam goreng Sri Kandi Lor Stadion Blitar. Hangut jiwat Dinggo pupuh kedua panjenengan sakloron lenggah njur pesindene papat ngadeg digarap tipis-tipis ya. Gedeng alit iku utawa pesinden 6 ya dok ngateko sing 6
iku kono bebasane sembah nuwun tembang kopi wengi sampun katur mungkin dadosaken syukur nang panggalih menika ugi kunjuk dhateng Pak Wakijan saking Gresik ugi kadang-kadang ingkang tresna budaya tresna kalian kabudayan mliginipun paguyuban Sekar Gadung Indonesia yo kaya ngapa diselingi panjenengane Mas Dwojo minggah panggung tembange Mak Plong. Yuk, langsung minggah panggung. Monggo Mas, dados.